warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asrofil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wallahu ta'ala fil Qur'anil Karim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa min ayatihi minal laili wa min ayatihi manamukum bil laili wal nahar. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Amma ba'du. Ingkang kula hormati para bapak kyai, ingkang kula hormati bapak-bapak, ibu-ibu, adik-adik lan sedherek, monggo lan rumiyin kita maturaken raos puji syukur. Alhamdulillahirabbil alamin. Amargi saking rahmat lan pitulungipun Allah, kita alhamdulillah ditakdiraken saged rawuh silaturahim donga sesarengan kasesarengan wonten Masjid Shirathul Mustaqim Polres Magetan. Mugi-mugi langkah kita sedaya saking griya niku dicatet dening Allah sebagai amal ibadah. Amin. Sholawat ugi salam mugi tetap kalimaken dumateng junjungan kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mugi-mugi kita sedaya diakui sebagai umatipun lan pikantuk syafaatipun. Amin. Alhamdulillah. Pripun ibu-ibu bapak-bapak kabeh sehat sedaya? Alhamdulillah. Mugi kita sedaya selalu pinangan sehat walafiat lahir batinipun. Diparingi iman lan Islam, diparingi keluarga ingkang tenang, bahagia, diparingi rezeki ingkang kathah lan barokah. Nami wonten ingkang lagi susah, mugi-mugi diparingi bunga. Menawi wonten ingkang gadah masalah, mugi-mugi diuculi paringi gampil dening Allah. Allahumma amin. Monggo kita masalah berjanji ibu bapak. Ajeng boten ngantuk. Sholatullah salamullah ala toha rasulillah. Sholatullah salamullah ala yasin habibillah. Tawasalna bismillah wa bil hadi rasulillah wa kulli mujahidillah bi ahlil badri ya Allah. Alhamdulillahirabbil alamin. Kanthi waosan sholawat mugi-mugi tambah barokah kaos kita. Amin. Nun sewu bapak-bapak ibu-ibu, ayat ingkang kula waos mau punika surat Ar-Rum ayat 23. Wa min ayatihi manamukum billaili wan nahar. Maksudipun di antara tanda-tanda kekuasaan Allah. Tetes Allah kuasa di seluruh alam itu. Lah, salah satu tanda-tandanipun nek Allah niku kuasa niku nggih manamukum billaili wan nahar. Niku tidur kita sedaya di waktu malam. Napa Bu? Tidur nggih Pak. Lah tidur niku ternyata tanda-tandane kekuasaane Gusti Allah. Makane aja sok kelone wektu Pak kok turu wae to. Ku dijam tanda kekuasaane Allah kok jare Pak. Boten Ibu, tapi bakal tidur itu tanda kekuasaane Allah. Monggo nek wae ngaji nggih melek. Nggih Pak nggih. Tanda kekuasaane Allah niku tidur, film niku, tiang niku lho.
tilem iku rasane pripun? Mesti sirahe pripun? Cekot-cekot napa niku migren langgeng ngelu bahkan luwih parah nek wonten sing sampai stres, wonten sampai apa niku ngarani sing berat niku depresi sing kuat tiyang mboten saged tidur. Parane nggih teng niku napa gila nggih. Sing dikate parah niku tiyang mboten saged tilem sampai benar-benar niku bisa sampai mencapai gedeng gila gitu. Bahkan wonten tidur niku kudu disukur. Niku sak-sak ngoten lho wonten rasane wis enteng. Kaya vitamin nggih, Mbak. Tidur sing jos nggih. Vitamin sing jos nggih tidur pilem-pilem sak walaupun nek sawah nggih 1000 panen makan sampai oleh jam 7 kok siang niku bar dhuwur niku wangsul salat dhuwur terus tak turu to buke sak-sak turu senajan setengah jam niku rasane niku Bu seger nggih. Nek sing teng sekolahan nek sing ngucal walaupun sosial mboten tak sketsa nggih. Lah niku begitu manfaate napa tidur. Pilem niku lho Bu. Nggih to. Jarang tiyang ngaji bahas turu nggih Bu. Nggih. Nah, ternyata tidur itu salah satu tanda-tanda kekuasaane Gusti Allah. Sing tidur niku semua makhluk. Nek Allah mboten tilem. Kados ayat kursi ingkang kita wasau, nek Allah niku wala naum, tidak tidur. Nek Allah niku tidur, nggih dunia niki berantakan nggih. Mboten karuan. Sing mboten tidur niku namung Gusti Allah. Nek makhluke niku tidur, hewan tidur. Ya manusia nggih tidur napa sare napa tilem napa sempit napa naung kalau tahu niku bahasa Arab sing bahasa Inggris sare bapak sare nek kula napa Bu tilem mosok kula sare bapak tilem mboten nek bapak sare bapak tilem kula siram nggih nek kula adus wonten nggih bahasane alus niku. Nah, tidur niku tanda kekuasaane sinten Gusti Allah. Nah, tidur niku sakleme tidur niku nek dianjurke Rasulullah niku pernah matur dumateng garwanipun ingkang tercinta. Yaiku Siti sinten Bu? Aisyah, Siti Aisyah. Ya Umairah. Ya Umairah niku artine apa Bu? Hai istriku yang kemerah-merahan pipi. Pak jenengan nek nyeluk ibuke pripun? Ya Umairah apa jemblem ngoten? Napa ya niku istriku tersayang dan niku panggilannya Rasulullah dumateng istrine. Ngoten nggih. Nah, ya Umairah hai istriku, sadurunge sira tidur. Nomor setunggal sing Rasulullah menika katamno Al-Qur'an. Napa Bu? Katamno turu niku lho Bu, kok katane Al-Qur'an. Nah, nomor kalih jaluk tidure para nabi kalih Rasul kalih. Nomor 3 jaluk sepuro ning wong Islam kabeh. Nomor 4 haji utawa umrah. Masyaallah. Ya Rasul, nggih pripun kula nek nglampahi sakmoten katahe? Kok kula badhe tilem kok ken maca Quran, terus ken jaluk ngapura teng sedaya tiyang muslim, jaluk ridhone para nabi, ken umrah. Ya Allah ya Rasul pripun? Ya Umairah, ngene maksude. Enek amalan sing ganjarane padha karo tiyang maca Al-Qur'an. Sira maos surat Al-Ikhlas. Apa Bu? Surat Al-Ikhlas. Kulhu Mbak, apa niku? Kulhu. Tiyang niku nek mabadi sake kok purun maos kulhu ping 3 ature Rasulullah ganjarane padha tiyang katam Al-Qur'an. Monggo
asbabul nuzule surat Al-Ikhlas niku ingkang kawaos niku Nabi niku waktu niku di jalan-jalan ketemu tiang kafir Quraisy. Tiang sinten Bu? Tiang kafir Quraisy iki tiang boten Islam, kafir Quraisy. Berarti di daerah Mekah iki. Lah niku ditanya, "Ya Muhammad, Tuhanmu itu bagaimana sifatnya?" Maksudnya ngoten jadi tiang kafir Quraisy itu teko. Ngoten Bu. Nek memang Tuhanmu itu Allah, iku sifatnya piye? Ngoten Bu. Rasul Maida terus akhirnya turun surat itu. Qul huwallahu ahad. Hei Muhammad, katakan Allah itu ahad. Allah itu esa itu satu. Satune Allah ki mboten bermula karo benda atau pelajaran matematika nggih seperempat, setengah, 3/4 mboten. Esane Allah niku tuh tunggal. Nanti tidak ada yang menyamai kekuasaanipun, kebesaranipun, itu tidak ada yang menyamai. Dari sini terus nomor kali Allahu Somad. Niku maknanipun Allah itu tempat kita memohon pertolongan. As-Somad itu tempat mohon pertolongan. Terus menawi kita wonten ruwet masalah nggih Pak Bu jenenge riya nggih. Kita niku nek keling-kelingan kata-kata As-Somad kita maos surat Qul huwallahu ahad. Allahu Somad. Pas Allahu Somad itu ati pikiran itu pembuati pasrahnya teng sinten Gusti Allah. Dalam hati itu Allah ingkang saged nulung kita. As-Somad itu tempat kita bergantung, tempat mohon pertolongan. Pas kata-kata As-Somad niku kita benar-benar nyuwun dumateng Allah. Insyaallah segera diparingi napa pertolongan dening Gusti Allah. Lam yalid wala yulad. Allah niku tidak beranak dan juga tidak diperanak. Artinya Allah itu yo ora duwe anak, yo duduk anake sinten. Jadi ini walam yakul lahu kufuwan ahad. Tidak ada satupun makhluk di dunia itu yang menyamai dengan Allah. Ya itu sifatnya Allah. Dan terus tiang kafir itu akhirnya mikir sifatnya Allah itu sifatnya Tuhane Nabi Muhammad wau satu, terus tampaknya mohon pertolongan, tidak beranak juga tidak diperanakkan dan tidak sama dengan makhluk lain. Nek Tuhane tiang kafir Quraisy kan patung berupa batu. Ada yang bentuknya seperti sapi, ada bentuknya seperti hewan-hewan lain. Nah itu Tuhan-Tuhane tiang kafir Quraisy. Tapi nek sifate Tuhane Nabi Muhammad nggih Tuhan kita Allah nggih kados ingkang diaturi Rasulullah napa Esa tempat memohon pertolongan niku mau. Dipun saged dipahami ya Bu? Pak. Terus saya nyapa kok surat Qul kok sampai begitu dahsyat sebabnya maknanya begitu besar antep kalau sebabnya asbabul nuzul ini Pak Amir bin Tufail wau namine tiyang kafir Quraisy sangat dumateng Nabi akhiripun turun surat Al-Ikhlas. Terus fadilah surat Al-Ikhlas niku nggih kok patah kok niku. Di maos ping 3 mawon ganjarane padha karo wau napa tiyang kata di maos kok banyak mangke wonten bahasan tersendiri tentang fadilah surat Al-Ikhlas. Monggo mugi kita saged ngamalaken nggih Pak. Pokoke nek wis tiyang seneng ngaji niku disenengi Allah. Lah aku ora iso ngaji Bu. Wis maos 10 mawon nggih Pak. Ra apal nggih. Nggih walaupun
Lah niku ganjarane padha karo kita diridhoi para rasul. Dadine Aisyah niku diperintah dening Rasul sadurunge turu, hai kekasih ingsun, maksude Rasul mboten sampean maos selawat ping 3. Nek pendek wae selawat Jibril, nek kang panjang main paling Allahumma sholli ala sayyidina Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Iku ping 3 Ibu, kudu wau ping 3 selawat ping 3. Niku nek badhe napa wau? Badhe bilang nggih. Terus malih maos nyuwun ridhone ngapura para wong Islam. Dan niku maos napa? Ature Rasul diken maos istighfar. Apa Bu? Istighfar. Astaghfirullahaladzim. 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 Niku artine maknane kita nyuwun ngapura. Nyuwun ngapura dumateng Gusti Allah. Kabeh sekabehane dosa sing riyen apa saniki napa sing akan datang. Dan mungkin nek kita purun maca istighfar, itu istighfar sendiri itu bahasane tersendiri nggih bahasane kuatah ingkang fadilah. Salah setunggale niku nek tiyang niku purun maos istighfar kita badhe diparingi jalan keluar ingkang boten disangka-sangka. Terus diparingi rezeki ingkang mengalir terus wonten banyak ulama niku nek wonten santri nyuwun amalan niku diparingi amalane ken maos istighfar. Yang dangu boten gadah yoga ken maos istighfar. Yang rezekine seret ben gampang nggih maos napa istighfar. Tiang masalah ruwet niku nggih ken maos istighfar. Tiang dosane kuwatah pengen tobat nggih ken maos napa jadi mangke badhe diturunkan rezeki ingkang kathah juga dari langit, dari bumi. Dan itu fadilah maos napa Bu Pak? Istighfar. Pamane kita lagi sepeda pun saya nggih Bu. Nggih maos astagfirullah. Astagfirullah nek gadah tasbih kang digital itu sing dipijet metu angkane. Ya niku nek daripada nganggur mboten dari pamon niku maos niku. Astagfirullah, astagfirullah. Kadang nek tasbih jujuk jeblok Pak. Mau tekan ndi barene malih. Sampama gadah amalan sedinten maos istighfar ping 1000. Mboten nggih Bu? Sampama ngoten niku sae. Niku ndang tasbih digital niku sing muncul angkane astagfirullah, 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 astagfirullah. Lah ngoten niku sae. Mungkin saged diraosaken teng ati, teng pikiran niku sekeco. Sakit-sakit niku lho Pak, pun saya linu-linu niku. Nek tiyang niku purun maos istighfar, mengke badhe napa wae. Jenengan cobi wae. Apane jenengan pun kulino maos istighfar, dikir sampun rasane paham. Sepakat ya Pak? Komunitas nek fadilah. Dan iki namung cocok nek kali kula. Dan terus nek badhe sare niku ature Rasul ken maos istighfar ping 3. Ganjarane padha karo di ngapura njaluk ridhone tiyang Islam sedaya. Terus ingkang terakhir menika diature maos niku tak napa tasbih subhanallah
Subhanallah, alhamdulillah, wa la ilaha illallah wallahu akbar. Hubungi napa niku Ka'bah. Wis hubungi Ka'bah niku ping 7 sing diwaos niku ngene wae. Subhanallah, alhamdulillah, wa la ilaha illallah wallahu akbar. Subhanallah itu artinya Allah Maha Suci. Kita nek maos niku Allah Maha Suci, awak iki krasa ya Allah nek awakku berarti boten suci akeh dosa. Nek Allah ingkang Maha Suci. Alhamdulillah segala puji kebaikan itu kagungane Gusti Allah. Mugi-mugi kita diparingi semua kebaikan dalam hati itu terjemahane ngoten. Terus wala ilaha illallah wallahu akbar. Terus mboten wonten pangeran sing disembah kejaba namung Gusti Allah. Terus Allah niku maha besar. Besar mboten besar awake, Mbak, tapi besar kekuasaan. Kita niku saged nerjemahke ngoten. Niku saestu ati lan pikiran benar-benar tenang. Ala bidzikrillah tatma'innul qulub. Dengan berzikir ingat kepada Allah, hati badhe tenang. Dan tenang pripun? Sebab kita merasa kita bersama kali sinten Allah. Dengan cara pripun? Pahami napa niku? Maknane wae nggih, Bu. Ya, terus mungkin nek badhe tilem kok saged nglampahi niku sing jelas niku tileme badhe selalu dijaga dening Gusti Allah. Selalu terhindar dari sing namanya penyakit stroke, mati mendadak, terus dari berbagai macam bahaya. Nah, niku insyaallah nek badhe tilem kok pertama niku ndonga bismika Allahumma ahya wa bismika amut. Terus maos tahu napa pertama maos kulhu ping 3, maos sholawat ping 3, maos istighfar ping 3, terus maos subhanallah alhamdulillah wa la ilaha illallah ping 3 terus disebuli tangannya kan. Diusapne mari niki sampai seluruh tuh. Lah ten pun tilem. Dipun saged dipahami ya, Pak? Bu. Niku amalan ingkang jos saking nek sesuatu ingkang diriwayatkan datang Rasul dumateng Aisyah berarti nika bener-bener ingkang apa cara hadis ingkang sahih. Nah, nggih. Tetese kita sebagai umat monggo niru apa ingkang dilampahi dening Rasulullah. Nek apa ingkang diajari dumateng Siti Aisyah berarti bagi kita niku itba itu ngikuti. Kita nek man akabani kana ma'al fil jannah. Ature Rasul ngoten. Sinten sing seneng terus ngikuti Rasul, sunai diikuti ajarane, maka siapa yang mengikuti kayak gitu akan bersama Rasul benjing teng surga. Alhamdulillah. Amin. Pripun Bu Pak saged dipahami nggih? Kita saged ngeling-eling dados ilmu ingkang manfaat lan saged ngamalaken. Dan terakhir ingkang kita wasau bacaan takbir, tahlil, apa niku namine niku tamlaul mizan. Tamlaul mizan niku benjing niku badhe ngebeki teng timbangan. Nah, benjing niku kita niku akan ngalami dibangkitkan dari alam kubur, terus dikirim ke padang mahsyar, terus mungkin ditimbang amal-amal kita ditimbang. Lah bacaan ingkang terakhir ingkang kita wasau subhanallah alhamdulillah wa la ilaha illallah akbar niku ngebeki timbangan. Cara jenengan nek timbangan ngeten nggih, timbangan. Iki timbangane gelas ngoten nggih Bu. Bacaan niku sing jenengan pas terakhir kita wasau ternyata niku benjing ngebeki antepe timbangan. Iki ganjarane sedekah, iki ganjarane salat, ganjarane zakat, dan setupo ya. Ternyata sing mare ngebeki niku wae tibake bacaan niku wae. Subhanallah, alhamdulillah, wa la ilaha illallah wallahu. Kita menurut kita ucapannya niku gampang. Ternyata niku di hadapane Allah nilaine besar. Seperti itu sifatnya Allah sedaya. Dipun saged dipahami ya, Bu? Ya, terus benjing niku dados perbendaharaan.
perbendaharaan itu barang-barangnya kan sogo. Nah, kita udah kan duwe panci, nggih Bu, jangan ada panci. Pajak, cotel, piring, apa lagi apa lemari itu jadi perbendaharaan. Lah becek perbendaharaan kita ten sogo nggih bacaan di pau takbir, tahmid, tahlil niku wau. Ngoten tetese niku artine becek badhe manfaat dumateng kita. Alhamdulillah. Monggo doa nggih Pak. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma inna nas'aluka salamatan fid dini wa afiyatan fil jasad wa ziyadatan fil ilmi wa barakatan fil rizqi wa taubatan qabla al-maut wa rahmatan indal maut wa maghfiratan ba'dal maut. Allahumma amin alaina fi sa'atil maut wa najata minan nari wa rafa'in hisab. Rabbana tulamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Ya Allah ya Rabb, ampunilah dosa-dosa kami semua ya Allah, karena Engkau Maha Pemaaf ya Allah. Allahumma inni ala dzikrika wa syukrika wa husni ibadatik. Ya Allah, tolonglah kami semua ya Allah untuk selalu bisa zikir, ingat kepadamu ya Allah, bisa bersyukur atas semua nikmat-nikmat-Mu ya Allah, bisa kusuk dalam setiap ibadah kami ya Allah. Allahumma tawil a'maruna ya Allah, panjangkan usia kami ya Allah, sehingga bisa hidup yang lebih bermanfaat. Wasya'iyatu sadana ya Allah, sehatkan lahir batin kami semua ya Allah. Wa nawwir qulubana ya Allah, sinarilah hati kami. Wa sabit imanana ya Allah, tetapkan iman kami. Wa wasi'kan rizqana ya Allah, lapangkan luaskan rezeki kami. Bila waridna terhadap kebaikan ya Allah, dekatkan. Wa syari akhirna terhadap kejelekan ya Allah, jauhkan. Wa tinggal isana fitri wa dunya ila ala rizqin qadir. Allahumma yassir lana umurana wa ashrik. Allahumma maqamasitana bi rahmatika ya arhamar rahimin. Ya Allah, mudahkan urusan kami semua ya Allah, urusan dunia maupun urusan akhirat kami ya Allah. Irhamna ya Allah, sayangilah kami ya Allah. Allahumma qini bil ilmi ya Allah, perkaya kami semua dari ilmu pengetahuan agama ya Allah. Wa zaidil ilmi ya Allah, beri ketenangan batin pada kami semua. Wa arina fit taqwa ya Allah, muliakan kami semua dengan takwa. Wa jamilna bil afiyah ya Allah, lengkapi kami semua dengan sehat lahir sehat batin ya Allah. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Rabbi hab li minas sholihin. Ya Allah, jadikan rumah tangga kami semua rumah tangga yang sakinah mawaddah warahmah dan lindungan-Mu ya Allah. Karuniakan pada kami semua anak keturunan yang soleh-solehah, yang taat, yang selamat beruntung dunia akhiratnya ya Allah. Allahumma ighfir lana wa liwalidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira. Ya Allah, ampuni dan sayangi kedua orang tua kami dan mertua kami ya Allah. Allahumma ighfir lahum warhamhum wa'fu anhum. Ya Allah, ampuni dosa-dosa leluhur-leluhur kami yang telah meninggal dunia ya Allah. Berilah penerang dalam alam kuburnya ya Allah. Hindarkan mereka semua dari siksa kubur dan masukkan mereka semua kelak dalam surga-Mu ya Allah. Hasbi min su'ali ilmu bihajati, hasbi min su'ali ilmu bihajati, hasbi min su'ali ilmu bihajati. Ya Allah ya Allah, kami semua di sini bersibuk mengharap ridho-Mu ya Allah. Karena itu ya Allah, kabulkanlah doa-doa kami semua, kabulkanlah hajat-hajat kami semua ya Allah, karena Engkau Maha Kuasa ya Allah. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Subhana rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. Alhamdulillahirabbil alamin. Pekatan Bapak-bapak, Ibu-ibu ingkang saged kawula aturaken, mugi-mugi wonten kinala manfaatipun lan diiringi dengan ridhonipun Allah, wonten kirang-langkungipun kawula nyuwun pangapunten ingkang sakadang-kadangipun. Mugi-mugi kita saged minangke malih ngaos malih sesarengan malih wonten lain wekdal. Akhir kata wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum